kancane sapa. Iki perdine apa Bu iki baju masang Bu iki? Mas. Niki ricek-ricek Banyumasan Bapak Ibu nggih. Dadi basane basa Jawa Banyumasan. Mungkin derek ingkang wonten mungkin diterjemahaken nggih dateng mawi basa Jawa lumajangan nggih. Tekan kene tanpa kanti monggo terjemahane. Maksudnya bapak E mau merini karo sopo, terus tekan kini karo sopo. Yes, satu. Rika bapak bawa napa? Katon niti punta. Apa kiye itu apa Bu? Apa iki ngono lho Pak? Apa iki apa kiye basa Banyumasan kiye. Apa kiye hale ole ana oleh-oleh apa to Pak? Kiye tuntel apa gedu. Ibu Ati sipun lajengaken monggo. Brambang bawang. Rice-rice Bapak Ibu SMA Negeri 2 Lumajang. Cuci. Thank you.
tutup.